uripe sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal wakon cukup kanggo sandang lan pangan wah iki mesti rezeki teko mak cedor esok rezekine tambah lumpo tambah lumpo tambah lumpo tambah lumpo Pamunten sedheripun dari kanca-kanca semuanya pinanganken kami tujuan Bapak Wardi agene pemugati kula ingkang ngaturaken kathah tujuan pamunten kanthi manutup ing atur akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur suwun.